Hego. Ibu dapur ke? Ibu tukang ubah-ubah. Ibu dapur tukang sulit-sulit. Jogetnya nangar pawon. Nangar pawon iya. Ya pancen sih. Apa urung rampung golek liwat? Sing gadah hajat. Oh iya, Pak RT. Pak RT. Monggo. RT monggo. Pak RT. Mriki, Pak. Pak RT monggo. Punten iki piyayene punten. Derek beksan. Sing Derek pundi joget. piyayene? Niki sing agung. niku. Batik lengan panjang nggih, Pak. Nggih. Nggih. Pak RT. Ayo Pak, monggo. Ayo Mas, dicak mawon. Niki mike mboten dugi. Pak sinten iki pangapunten? Ayo Pak Devi. Dicak. Pak RT, monggo. Engkang kagungan hajat e. Monggo Pak kula pun mriki niki lho. Nggih. Leres ingkang Perahu kagungan mriki hajat. saking lo gending kula mriki. Oh, ya, orang nama dalam. Saya ditolak mentah-mentah. Oh, ditolak saya. Ngapunten Mbak iki. Estu Pak niki mboten ngajo Amin, mangke Pak. saestu. Oh, nggih. Aman tentrem. Ibu dapur. Pripun, Bu? Goyang dong, masa jogetnya nang arep pawon. Dinangani lho. Yang panas banget nyong mikir dah. Mulane metu. Silar silet ning pantelo Jan, Para ibu penari latar.
Penari latar temenan. Penari latar temenan iki oleh joget buket banget ngasih kutul ngisor iki. Bener kowe. Ibu kae sapa kae? Ibu kae lah boleh joget kutul ngisor iki. Sayang banget yakin. Kayane golek ngulik jangan karo kayak iki. Jadi gelis dadi ya. Ibu siapa ya? Ibu Wari ya, jogetnya kayak gitu. Ibu Wari. Iya. Sudah gane, mau pergi ya, tenang Pak. Oh iya. Iya. Sudah gane. Ayo Mas. Aman tentang silar siler ning pantelo. Yo. Sampun Ibu Dapur. Semangat banget kok ya. Ibu mikir jenengan goyang apa? Goyang blender. Goyang blender. Angge sami-sami